Pero gambar iki. Dadane tok wah. Tomo. Iki engko iki anak kuwi anak gede-gede wis iki engko bayi undang kuwi njaluk kawin. Wah, amene gluk-gluk. Lah seneng. Pinter. Iya, Pak. Rono. Ya wong turu. Eh? Turu. Sisuk. Sisuk jam piro? Ya kowe entar mbok itu. Ya baru ngoten. Jane nek 2000 ora rugi wong aline. Yo. Yo piye? Bakono 2000 ngono. Asale nyang 5 temu 13. Kalau anggap gue ngerti ya. Tapi mbek tawane bakul sik ora kok. Bakul malah minyak bakul. Awake wis gelem ngrintis lho Pak ajane. Nah iya ajane awake wis iki gari nganu tok iki gari ngatosno tok awake cara. Ya ora. Hari potongnya Ngarepe wis dadi. dadane wis kita mekar. Dia cemplok di sini. Tapi daging misel ngene iki wayahe. Nek kadung dadi awake daging misel iki ya daripada kok wedhus dewu ya. Wedhus dewu gering ngono. Apa jenenge balung tok ya. Woi, Pak, kemek, Pak. Dan dilat wedhus.